Oh, lah, guys, guys. Aku nu pasang gelem digano duit raine. Wa gumun aku. Oh, habis yang ngono kuwi kok. Oh, mbakung ya ora. Nek mbakung. Oh, ambek aku kok cilik kok gedhe-gedhe ngene kok. Belum tahu nek gelem ambek mbake gelem. Sangoni, guys, nyangoni Dik Dinda iki lho. Wis tuwek kok ya nyangoni putune iki lho. Ora nek sing golekno dhuwit, mbok dhuwite dienggo cekelan. Putu jenenge. Engko nek bodo iki. Putune nek gelem anake ndak gelem putune. Lah putu wis duwe dhewe-dhewe putune iki. Dhewe lah kok Nggo cekelan. lah. Aku jan Sing tuwek iki malah ora nek sing golekno kok. jan duwe. Masa anu jan duwe. Penting setahun pisan ya kok. Nek sak ngono kok. Ayo dino ngeweki. Iki buyute barang dibagi, guys. Aku ning rene, Nduk. Udah habis. Lah, Ya, aku ning ndi? Ning Bapangan, omong ayahe. Kok sepi le dari Bapangan. Ning Randu. Golekno iki lho vitamin C ning apotek. Lambene iki do ngene iki lho, Mbah. Meletek-meletek ini iki lho dienggo poso. Bapangan ayahe omong. Ning Bapangan. Ning Randu. Bapangan Mbah ngono. Ning apotek. Tak tukono vitamin C karo sepi yo. tuku lip gloss. Lah. Ngetoki kayu pelem tulukes. Cuma ngetoki iki Mbah gelem ae ora entek mole. Endi Dek kayu pelem ki lho mah ki? Iya. Ditotori berarti. Heeh, sing gendek kuwi lho. Aku tak saponi aku sing santol. Lah iya. Wis teko ndik-ndik tenanan kok pange iku lho. Wong ana panganan jadi mayalah teri kok gedang. Heeh, Mbah Kapu sing ngenteri. Iya. Sing nek gedang ya mesti. Lah kono akeh Mbah Do suwah-suwah ngono kuwi Dik. Kombon. Heeh. Ndek kan ngasih sulah, anak sulah do ditegoro Pak Edi iki. Kuwi dik nang omahku. Nang omah iki gak roh paling. Gak ngatek sulah kok. Ngasih entek pan manuk bere kok. Ala pun asam pan manuk pun dia apa tak truke apa nek wong. Nek diparingi mbae piye Dik? Bilang apa? Terima kasih. Terima kasih ki Salim. Bubuk Kayong paksa kok. Nang bubuk neh. Malah ora sahur Mbah Nek bengi kok. Gak sahur lho. Ora ono sahur. Lah aku mulih kok pengajian kok ngene Pak Bambang Kidulan kuwi aku kok kono ki jam 12. Lah terus teko omah ki leren ngupload video, leren apa omongan wek Pak Suwi ngantek jam 2. Alah. Lah jam 2 mapan boke gak tangi-tangi wis sadan subuh. Lah gak sahur. Ya ora nek sahur blas. Ya ora, kayak turu. Walah. Itu tak seneni Mbak Pur barang lah terus gak gelem buka Pur aku. Biasane iki Dinda yang kakno alarm lho jam 2 kakno nek ndek pinggir lho Dik gak kakno. Iki sahur lah ngono Pak ya. Ya Din, Dek gak ngekakno. Sahur kudune kaya sahur ngono Lah iya. Yo metu tapi jelok-jelok. Paling ya aku Mbah sing gak krungu ki. Yo enek sahur-sahur cuma jenenge wong jam 2 yang nggih mapan buk lho aku. Walah. Dek gak yo Dinda iki biasane yo ngekakno alarm Dinda iki biasane. Tapi kok yo alah bablas malah melok. Lah ono diniati yo duit. Iya wis diniati yo pengen moh posone moh bolong nek Dinda iki. Bismillah kuwaton, Nduk. Bismillah. Kuat ya Dek, wis diniati yo. Kaya kuat. Ki poso Mbah. Poso sunan aku. Sunan. Yo saya ajang. Kamang sahur Mbah. Mbah Jong anu Mbah Bajami. Mbah Jami yo ngono saya ajang yang njaba lho nang omah. Omah dagane kotaan. Nang ari ning njaba nang saya ajang. Kurmom ijek apa ora? Engko nek gak ijek tak gawane. Jakal. Ya wis. Pak iki apa gak ketak-ketik iki? Ndak tikus mandi balong lah aku. Kano dilae. Heeh. Kok ketak titik.
Oh, lah. Man balung aku ngono. Dadi guyon ae. Dolani maratuwa, guys, kudu roh putune lho nyangoni. Nyangoni putune sing ayu dhewe. Tiga ayu ki lho. Jereke. Tidak wong elek apa piye? Tape iki dipake Bu karo mbae diagem terus pokoke. Angger garing nggo ganti karo sijine, Iya. ganti. Tak ganggu ganti. Terima kasih matur nuwun. Nuwun, Mbah. Diparingi tapeh. Balik. Muga-muga Ibu di Taiwan sehat selalu nggih Bu. Mbah iki seneng dikirimi jerik ngene seneng. Iki bodo iki gak tak tukokno Bu, soalnya ya wis entuk kok ngene ibuke loro. Jereke akeh ya Mbah dienggo ae lah saiki dienggo solan salin ae. Aja dikek lemari ae. Wis sing anyar-anyar ndang mulai dienggo ape dienggo soapan. Gone pudi iki lah yo kanggo Lah, pisang iya. tak ae ngene juga dhuwit ndek ben kae. Nang dienggo disimpen ae malah ora dienggo-enggo. Wong tiap bodo yo ana sing nukokno kok. Maksudnya yung dam, yung si putu-putune. Nek ora ditukokno, nek ora dienggo terus ape dienggo soapan. Wis tuwae. Nah ya, wis tuwek nek dienggo solan salin. Ndang pun ndang turu. Soale ora sahur mawon. Esuk mang wis gombal apa ya direng dheke ngono tak terusno kemang tak penteri. Dheke trimo lempit-lempit, aku ya sing ngalah isah-isah sing mbah. Ora sahur pisan kok ya Dik, lah Ibu ya mantuke ya kuwengen jane menu sahur iki walah enek lele, enek marik-marik Mbah Jane. Lah tak bingung piye kok. Tangi kok Allahu Akbar ya wis. Wis ngombe ya wis ora. Apa piye meneh? Awake sing ada daging. Pawaan Ora. didange ngono ki wis. Sahur lah. Masih lah yo padha ayo kan jawab. Iya. Masih ndang jawab lemu aku tak dukung yo. Ae ambek buke awake seger-seger. Anake yo Ayo merayeng ngono. nyelegi. Oh Dinda kok pake kok dhuwur mbrangkek. Mantuk guys, bar nyangoni putune. Metu guritane mbahku kene wis Mbah. Ora turut ratan. Muga-muga sehat terus ya Mbah. Mbah kena nggo tuwek-tuwekan momong anak putu. Sehat aja guys, muga diparingi sehat terus. Meskipun mlakune ngene lah ngono cek rasa, cek mek rencek, cek ono kontong-kontong apa gelem. Kontong-kontong ya ora gelem. Kon metu guritan kok gak gelem nih panggah metu ngarep. Cedak iki guys, wong kuwi dhek wis omahe adike Pak Suwi. Ya, wis ayem. Nek wis ngerti putune niki wis ayem. Wong tuwek nek urung petuk putune kan urung ayem meskipun mbah nyangoni iki pira-pira kan ora nganu ya guys, ora sah di anu sing penting ndek iki ikhlas jenenge wong tuwek nyangoni pira-pira ning pikirane ndek iki pengen nyangoni putu jane tak penging tapi yo piye meneh ora nduk wong dhuwit sakmono ae. Dinda ya ditampani ae nek sang wae tampani ditampani terus
Tampani terus. Aduh, Tampani terus. Sesuk neh. sak badan nih. Kudolem ngono. Wis dikek iki ya wis sakno mbae Dik, ora nek sing golekno dhuwit. Mbae iki kok iso. Tapi iki ora nyono tenan, guys, nek kuwi. Apa? Apa, Dak? Ajarung kan tak nggo. Tak balik nang forum ya. Gak roh iki. Ajarku tek nggo loro ajarku ki sampe. Lah entuk Om Ji kok kondi nek kuwi kokol kuwi nganu ki lasar kol. Sing ning jaba iki lho. Kuwi anggek bar diubah Pak Agus ning ngarep ngono kae. Wis barah nek mepe. Wes mungkin dinggo mak dian rek. Nanggonku tek nggo loro nek nggonem ka piro? Lah aku yo ora roh iki lali. Nek aku biasane ki nek tulisane Dinda ngono. Ning pojok-pojokan ngono kuwi. Oh yo ora ngetarani pira-pirane. Lah iya. Nek sing kuwi kan kok omahe tan, kok layar kok nggone Agus kantil kol nek tinggal kene ki kene. Wah, tulisane kene. Biasane ki tak tulisi wekku kok. Iya, tak tulisi pinggir. Wekku yo masaku yo tuku loro apa siji ya aku. Tuku loro iki mas aku iki. Apa ya saloke digo Agus ngetan kuwi sing siji nendi sing anyar? Nendi ya? Lah ya kuwi aku ak tuku tanggo salat lho, Dok. Pas omahku cek bar diseman kan sikil loro ning dengkul ngene iki kasap. Aku terus tumbas layar kuwi siji mbek kaya karpet empuk ngono kuwi lho. Siji. Ora enak ya wis layar. Lho nek kuwi wong ning kono mulo iki ndak kowe nganggo kuwi ya. Nek apa ono jere loro kita balik sicok madul tak tenan. Sing kuwi ya. Ning kamar. Rak ning kamar saiki pira? Ya sicok ya loro kuwi. Lah iya. Tak gelar ki enak jenenge Dinda ngono sih. Iya. Lha kok katut digawa sapa ngono sing enak jenenge? Ayo mbok. Lho, ngono kae lho, guys. Ngono ki engko nek ngono jere aku mah ndak turu turu nek rati video ini kan ora sadar ndek. Jere gak turu nek omong. Oh, sembitar. Kok penamen man. Lah nek di video ini ero nek turu Ngono jere ra turu, aku mah ndak turu lah. Nek ngene iki kok. Iki guys, mbae rene gak roh dianguk. Kemang cara melakne dipijeti ya. Mari turu kok. Angger rene iki tukang pijet, guys. Engko roh Mas Agus buk ngene gage diparani, dimek-mek. Dipijeti. Pokok iki nek kon pijet ya lah ampuhe. Engko dhisik bubuk ya ngono. Buk ning andinge ya dipijeti. Pokoke endi sing ning anding iki dipijet-pijet ngono, guys. Pokoke mantuk mbae. Tom nek turu ndang turu, rasa umak-umi lambene iki. Kok iso dipijeti kok untuk nyepak-nyepak kok jaran dor. Oke ya. Oh. Emang entuk pirang jam, Mas? 2 jam setengah lho. Agek apa? Seneng ngamuk ngono kuwi. Agek piye lho aku lho wis bar marik-marik. Kok efek wong gak sahur iki lemes. Efeknya gak sahur, guys, lemes tak berdaya sampai rapat nggo kuping kaya wong lekasan.
Guyuke kok ya ora kuat, guys. Lah, kupenge gole. Muser-muser sih lah. Lah muser-muser ya perkara ora sahur kuwi le. Kok koyo wong lekasan ngene Mas iki pirang-pirang dina iki tak pikir kok lemes ngono lho ketok iki ape omongane kok wegah. Kok koyo wong jembiris ora kurusan ngono wae. Kok gumun aku. Wong ketete kok nek sape buka. Ketat kok nek ape buka tok. Bosen. Ngalah nggon. Ndang ngalah. Ngono ki mbok potong Mas, ki lho bodho karek pirang dina. Rambute kok mbok ingun jebrak kok jaran kore ngono ki lho. Mbok potong. Ning randu bolak-balik kok ya ora poni iki wis kok kepang ngono ki lho. Wis kedawan. Lagi ngono iki guwak rambute kok nggih Mas. Alah. Golek nggon guys. Ngaleh golek nggon. Tak usili terus wong aku rong bok kok ndek wis ping piro iku meneh turu ning kamar kene. Ngaleh kamare Dinda. Entuk 2 jam, 1 jam. Wis. Tangi-tangine nek kudu pipis. Tangi. Ya pengen golek Isa kayak guys, nggo hiburan. Golek Isa. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang ya guys. Mangki urung uluk salam guys. Dhisik iki belum uluk salam nggih. Ki mau dhisik iki maratuwane dhisik iki bar kok kene guys. Lah dhisik iki posisi nyapu, lha ujug-ujug kok done ndi nduk kok sepi. Kaget dhisik ning jero kamar dianguk. Posisi aku nyapu. Do bubuk Mbah iki Pak Agus yo turu, Dindane yo bubuk ning mburi lemari. Ndelale rene kuwi nyangoni, guys. Nyangoni putune. Meskipun kuwi mbah sambung, tapi nek karo putu-putune iki sayange luar biasa, guys. Nggih, nyangoni raketang mbuh pira-pira kuwi jumlahe, tapi bae kuwi nyangoni iki dengan tulus dan ikhlas. Mbah meskipun berapa jumlahnya ya nek jenenge wong tua ya guys, kaya awake dhewe ya harus memaklumi nggih. Wis tuwek ya guys, meskipun wis tuwek tapi mbah iki tiap tahun, ora tiap tahun tok, sing penting anggere duwe rezeki mbah bar entuk dhuwit kok PKH apa putune iki raketang 10.000. 10.000 iki dindumi kabeh guys, ora trimo putu. Dek habis ya wis buyut. Kuwi ya panggah dibagi, lagi mah ya dibagi. Kok karo adike ya, Nduk. Kuwi nek ngemeno ki wis kalah empet-empetan guys, iso apan aku iso nyangoni putuku. Padahal ki trimo nganu ya kerono ki tak omongi. Nek duwe dhuwit iki dicekeli Mbah, disimpen. Putu ki wis enek sing nyangoni dhewe, wis disangoni dhewe-dhewe. Ayo ora. Nggo pira-pira ya tetep pengen nyangoni putune ngono, guys. Terus apa ki? Kemang tak tekoki kurmane cek ora jericek kan tak paringi sak plastik kiloan kuwi meh beg guys ndek nani kuwi. Tapi nek ndeke paling mangane ya sithik-sithik. Jute tak takoki, "Ijek Nduk, nek entek ya muni entek kok aku kok wijek." Ngono. Ya wis terus tak apa gawani berkat guys kamang berkat sing ndek bengi wong ndeke gak melok poso nggih maneman kok nek anu ben di mam takani pokok iki gak nyono guys nek kuwi Mbah Tiri maksudnya mbok kuwalun gak nyono
Pokoke ya wis dhisih antarane maratuane dhisih iki ya wis kaya dhisih karo Mbak Ana. Tanpa tek kuwi basa apa tek basa iki cuma nggih mboten. Kuwi kadang nganggo, kadang ya biasa wis kaya anake wedok dhewe ngono lho, guys. Kaya Mbak Ana kuwi ya ngono. Tak penging basa nritik gentik mah rikuh malah pekewuh. Mending biasa kaya make dhewe, kaya ibuke dhewe, tapi kan sopan santune dienggo. Ngono iki dhisih wis seneng, guys. Yo ngene iki mang kaya antara dhisih karo mbahe, karo Mbah Mah kuwi ket aku pertama kali dadi mantune mbahe kuwi nek nyeluk ket ndek ben mula nggih Mbah. Diceluk emak kuwi gak gelem, guys. Soale jering ngrumangsani wong aku wis tuwek kok diceluk emak, celuk mbah ae. Yo wis sampai saiki, sampai duwe putu yo dhisik iki nyeluke yo jek mbah. Yo panggah tak celuk mbah, wis kaya mbahe dhewe, kaya mboke dhewe, guys. Dhisik yo ngrumangsani wong dheke yo gak duwe anak. Dadi ape meluk sapa yo, guys, ape ngrangkul sapa nek gak mantu-mantune ngene iki sing padha sayang ngono, guys. Biasa dhisik iki awur ki yo tak rangkuli, yo tak ambungi, tak sayang, pokoke iki biasa ngono, guys. Iki HP ku ki kena apa yo dek ngene iki. Dek lap-lap koyo ngene, guys. Apa iki? Dek HP ku dek lap kene yo, Dek. Kadang juga yo mari dhewe, ngono kok kadang lap ngono. Semuanya ya guys, kontennya nggih sesuk dilanjut neh. Kowe bolak-balik matur suwun. Iki sing apa family online sing lagi do mudik ning apa ki tanah kelahiran ya guys. Muga-muga di perjalanan diparingi lancar, diparingi selamat sampai tujuan, selamat sampai kampung halaman nggih, dumateng Ibu Endang. Kuwi arep mudik, guys, tapi mudik iki ning daerah ndi ya kok dhisih gak paham ya, guys. Apa ning pokoke ning Jawa Timur lah, Jawa Timur endi dhisih ya gak paham. Apa ning Malang, apa ning endi ya, guys. Apa Jember, tapi kok kan saiki manggone iki ning Bekasi, saiki arep mudik ning Jawa Timur, guys. Muga-muga selamat sampai tujuan nggih, Bu. Muga-muga di perjalanan nggih diparingi lancar, mboten macet nggih. Dhisih cuma bisa bantu doa, nyangoni selamat nggih. Dan semua family online sing lagi do mudik pengen pulang ning tanah kelahiran, muga-muga diparingi lancar ning perjalanane ya, guys. Donga dinunga, doa baik kembali baik buat semua family online dimanapun panjenengan berada. Mbuh iku sing ning luar negeri, sing ning Indonesia ya guys, muga-muga diparingi selamat seger waras wengi karo rina, diparingi sehat selalu, panjang umur, diparingi rezekine iki akeh, rezekine ngalir terus seperti air zam-zam. Ini ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salah, guys.